Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu wa sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulikan nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sesepuh bini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Saderengipun nglajengaken anggen kita sami ngaos langkung rumiyin monggo sareng-sareng maos suratul Fatihah dipun lajengaken mangke maos doa ta'alum kados biasanipun. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa alihi wa ashabihi tahirin lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, khususan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Utsman bin Affan, Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Hasan wa Husain, Sayyidina Hamzah wal asyaratil mubasyarati bil jannah wa jami'u ummahatil mu'minin radhiyallahu anhunna wa ahli baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa dzurriyyati wa itratihi wa jami'i sahabah minal muhajirin wal ansar wa man tabi'ahum wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya min masyariqil ardi wa magharibiha, khususan ila sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abil Hasan Asyadili, Syekh Bahauddin Naqsyabandi wa jami' ahli tariqatil mutabarati wa ahli silsilatiha wa jami'i lauliya ila qatab qutbun nuqabah qutbun najib qutbul abdal qutbul rijalilah qutbul ghawth qutbul umran wa jami'il auliya kullihim syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-awliya ittis'ah wali songo wal awliya wal ulama wasulaha wal mujahidin fi Magelang Raya wa hawalaiha fi Jawa wa Nusantara kulliha wa khususan la hadrati Panjalu wa usulihi wa furu'ih lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i masyayikhina asatidina mu'allimina murabbina, khususan murabbi ruhina mursyidina hadratus Syekh Harir Muhammad Salahuddin bin Abdul Jalil bin Mustaqim bin Husain
وأصولهم وفروعهم ومشايخهم وتلاميذهم وآلهم ومن انتسب إليهم وجميع مؤسسي ومشايخ وعلمائه Pondok Peta khususan Mbah Mustaqim bin Husain, Mbah Abdul Jalil Mustaqim, Mbah Abdul Ghafur Mustaqim, Mbah Ari Mustaqim, Mbah Ali Mustaqim, Mbah Muslim, Mbah Hasbullah, Mbah Kiai Zaid, Mbah Kiai Sodik, wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i ahli Pondok Peta kullihim wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Tsumma ila hadrati jami'i ahli pondok pesantren Kiai Mojo wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i mu'assisi wa syekh walamai pondok Tambak Beras, Mbah Soihah, Mbah Said, Mbah Hasbullah, Mbah Abdul Wahab, Mbah Abdul Hamid, Mbah Abdul Rahim, Mbah Hashim Idris, Mbah Abdul Fatah, Hashim Kiai Najib, Mbah Abdul Wahab, Kiai Wahib, Mbah Abdul Wahab, Kiai Abdul Jalil bin Abdul Rahman, Kiai Huduri Irfan, Kiai Jamaluddin Ahmad, Kiai Sultan Abdul Hadi, wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'i wa ila hadrati jami'i mu'assisi wa masyayikh wa ulama'i Nahdlatul Ulama khususan Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Abdullah Fasbullah Bisi Sansuri wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa ahlihim wa man intasaba ilaihim wa jami'i man ya'law alim wa ta'alim al-islami ahli sunnati wal jamaah fi Magelang wa hawaliha wa usulihim wa furu'ihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila hadrati jami'i al-mu'allifin wal musannifin wal mu'allimin wal muta'allimin khususan mu'allifi hadzal kitab Syekh Al-Hikam Syekh Ibnu Athaillah Sakandari wa usuli wa furu'i wa man yahdumuna hadzal kitab wa yu'allimuna wa yata'allamuna khususan Syekh Zarruq, Syekh Ibnu Ajibah, Syekh Ibnu Abbad, Syekh Syarqawi wa ikhwanihim wa usulihim wa furu'ihim wa masyayikhim wa talamidhim wa alihim wa man intasaba ilaihim lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Tsumma ila walidina wa walidatina warhamhum kama rabbana shighara wa abaina wa ummahatina wa jaddatina wa jaddatina amamina wa ammatina wa akhwalina wa khalatina wa ikhwatina wa akhwatina warhamina wa qaribina asarina wa ashabina ashabil huquqil wajibati alaina wa jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wali khusuli amalina wa qada'i hawaijina wali wa ila ajai khadrati syai'il khadrati abina adam wa min hawa wa jamil anbiya al musallin wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'ina ulama ila milil malaikatil muqarrabin jamil muslimin wal muslimat wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.
wa li husuli amalina wa qada'i hawaijina wa tanwiri qulubina wa thubuti imanina wa salamatina fid dunya wal akhirah wa dukhulina fi hifzillah wa hirzillah wa ismatillah kifayatillah ala man yatlubuna nabil haqqi wa wal haqqi fid dunya wal akhirah fa inna lillahi hujjatal balighah wa innahu ala kulli syai'in qadir walinafi ulumina barakati wali tafriji kurabatina wa kaswi humumina wa humumina wali iljami khusumina wa tahzimi a'daina wali khifdina khidha azwajina wa dhurriyatina abnaina wa banatina wa talamidina minal fitani wal fawahishi ma dhahara ma batan wali imarati baldatina Indonesia wa biladil muslimin bil iman wal islam wa nikmah wa raha wal aman wa tuma'nina bi barakatil fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salajengipun maos doa ta'allum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin. Ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Mimma yadulluka ala wujudi qahrihi an hajabaka anhu bima laisa bimaujudin ma'ahu. Mimma iku setengah saking barang ya dulu kang nuduhaken apa maka ing sira ala wujudi qahrihi ing atase wujude sifat qahare Gusti Allah, sifat keperkasaane Gusti Allah. Niki terpaksa dienggo istilah perkasa, sakjane qahar niku mboten namung perkasa. Jadi golek padane basa liyane niku angel. Sing bener ya qahar kuwi. Terus liyane nganggo bahasa Jawa meseso. Meseso iki cara kuna. Meseso iku tegese
piye ya kabeh dadi kalah. Maksudnya kalah ngeten. Ya kaya sampean itu kan kalah kali kula. Kula teng dhuwur sampean ning ngisor. Kula ngomong sampean meneng. Niki termasuk bisa memaksa orang lain walaupun tidak memaksa niku piye ngono kuwi. Kaya padang banget niku memaksa orang untuk tidak bisa melihat. Sama nek barang puadang kan malah mau ndelok. Mergo ora kuat. Nah, ini ku perkasa namanya. Tapi perkasa bahasa nek perkasa kurang pas. Perkasa niku lah gagah rosa lah niku. Bab kekuatan tok. Niki mboten namung bab kekuatan, nggih. Napa mawon sing napa lek ngarani? Sampean harus tunduk lah. Tunduk neh ku ya umpane ya khusus neh malian. Pokoknya padang banget sampai ora gelem ora iso ndelok. Nek lembut ya lembut banget sampai ora iso dicekel. Nek kuat ya kuat banget sampai ora iso di ya wis pokoke komplit, ya padang banget, ya rasa banget ya. Tapi jajal bahasa Jawane apa ngono? Wong model ngono kuwi. Ya kepeksa nganggo kata perkasa niku wau. Niku terpaksa dienggo tapi sakjane kurang ngoten lho. Dimaknani perkasa niku kurang jembar, kurang komplit ngoten. Lampu padang banget niku diarani perkasa kena ora? Lampu sing padang banget sampai sampean ra kuat delok. Mergo blereng banget kaya srengenge ngoten niku. Jenenge apa srengenge kuwi? Diarani perkasa. Ora ya. Utawa swara sing banter banget sampai cumpleng kowe gak krungu. Lah, iku swara apa jenenge? Ya swara banter banget. Ya engko lah malah dadi bahasane angel. Lah iku bahasa Arab jenenge qahrun. Bukan kuwatun, nggih, tapi qahrun. Apa ya? Memaksa yang lain untuk menjadi tidak bisa. Memaksa yang lain untuk tidak bisa. Ya iku jenenge qahar. Enek niki tukang syuting. Niku lek iso ngungkret HP-ne terus HP-ne dadi ora iso urip. Niku mosok diarani rasa. Rasa mosok ngono ora ya wis. Ngene tak di ngono tok ae wis ora iso ketok. Di setel. Lah kemampuan nyetel iku jenenge apa? Kemampuan nyetel HP sampai HP-ne terus ora iso ketok apa-apa niku kemampuan ngono jenenge apa? Rasa. Ora ngono lho. Pinter. Kurang nek pinter-pinter tok wong akeh wong pinter nyata nenek sing gak iso barang. Apa? Jajal. Ahli niku ngelmune mboten kemampuane. Nggih. Masih ora tau nyekel HP lah. Dandan HP sing iso ya diarani ahli ya. Gitu. Tapi ahli ku menggoke dadi keluarga. Iya ta ahli sunnah wal jamaah ya kleru neh. Ya sing pas ya qahrun kuwi ngono lho. Apa? Wis qahrun ngono ae ora usah wong isine qahrun sakmono akeh iku mau. Jadi yang bisa kita ambil pembuktian bisa menunjukkan kita bahwa Allah itu qahrun, Allah itu perkasa, meseso. Salah satu bukti mesesone Allah kuwi iso anhajaba. Ing yen to iso ngaling-alingi sapa Allah ka ing sira. Allah iki ngaling-alingi awakmu anhu saking Allah, mulane ra iso ndelok Allah. Tapi lek mbok teliti sing tenan, aling-alinge iki ora ana. Ora ana aling-alinge kok ora ketok, iku jenenge qahrun. Ora usah ndelik wis ora ketok piye iku. Kula mbok mone sakti, sakti kok leren umi-umi japa mantra barang ngono.
Jadi Allah kaling-kalingan kuwi sakjane ora enek sing iso ngaling-alingi Allah. Mergo Allah kuwi mesti luwih gedhe katimbang apa ae. Lek enek sing iso ngaling-alingi Gusti Allah, berarti sing ngaling-alingi iku luwih gedhe katimbang ngono ta? Berarti Allah iku iso dialing-alingi ora? Ya ora, tapi nyatane kowe ketok ora? Lah, kuwi ora kok Allah sing kaling-kalingan kowe sing dialing-alingi Gusti Allah. Lah wong dialing-alingi Allah kok malah kowe ora roh Allah ngono. Piye? Nek saiki kula dialing-alingi HP, malah ora ketok kono to. Tapi kan kok aku ketok HP wong. HP-ne sing ngaling-alingi. Iya. Kudune ngono to. Malah sing ngaling-alingi iku kudune ketok malah ya. Paham ora? Sampeyan duwe anak cilik ngono, ndelok TV terus sama naling-alingi. Sing ketok TV-ne apa sampean? Ya sing ngaling-alingi lah. Allah ngaling-alingi, kudune Allah iki ketok. Lah kok kowe malah ora ketok iki piye? Lah ikulah jenenge sifat qahar. Kamu disetel oleh Allah untuk enggak bisa melihat Allah. Lan gak perlu aling-aling wong setelan iki wis disetel ngono ae. Dadi kaya HP ngono nek wis disetel ora ketok ya wis ora ketok. Masih gak dialing-alingi ya wis. HP-ne wis ora ketok iku jenenge qahrun. Bisa membatasi kamu tapi enggak usah pembatas loh. Aneh toh. Ora usah diwatesi tapi wis terbatas dengan sendirinya. Mergo apa? Ora enek maujud bareng Allah iku ora enek. Wujud sing bareng Allah ki ora enek. Anane ya maujud. Tapi maujud kuwi ora iso barengi Allah, mesti pisah. Maujud ki dudu wujud. Wujud ki ana lek maujud dianakno. Jenenge dianakno iku ora iso barengi sing anakno. Laire meja karo laire tukang mosok bareng. Iya. Meja mesti dudu tukang, tukang mesti dudu meja. Lan ora iso kok terus meja njejeri tukange terus ngono iku ya ora iso. Jadi ora enek sing iso barengi Allah kok terus ngaling-alingi Allah iku ya ora iso ngono lho. Justru kowe iki dihijab Allah tapi sing dienggo hijab awakmu kuwi dudu barang sing ana. Lah ora enek barange kok iso ngaling-alingi. Lah itulah kekuatan. Sing iso ngono kuwi mek Allah tok, liyane Allah ora iso. Jadi bener-bener satu-satunya yang ada hanya Allah. Selain Allah itu disebut ada, tapi sebenarnya yang tepat bukan disebut ada, tapi sebutannya diadakan. Sebutan iki ora kok ada ngono iku wis sakjane kebablasan wong muni ada. Ora enek wong ngono iku sakjane ora bener. Wonge ora ditekakne ngono. Wis enek wong akeh iku lho ora enek. Sing bener wonge wis ditekakne. Di kuwi maknane ora iso apa-apa tapi diisakno. Ana kuwi sakjane sing asli ana kuwi ora usah dianakne. Lah makhluk kuwi gak iso muni ana, anane dianakno sing ana dhisik yaiku anane Allah. Allah ana terus ngersakno eneke makhluk, banjur makhluk lagi ana lah. Makhluk sing lagi, kata-kata lagi iki maknane ora ngono lho. Lagi ana berarti mau enek ora? Lah iya berarti ora ana ngono lho. Lah ora ana mesti ora iso nukulne barang sing ana. Ya. Ora ana kok. Dadi kowe ana iki laire teko ndi? Teko ora ana. Wong ora ana kok nglairno piye? Paham ora? Jadi sing ora ana nganti saiki ora ana, ngono lho. Lah sing ana-ana iki ana mergo dianakno Gusti Allah. Mergo Allah wis ana, ngono. Nek Allah iso nganakne, mergo ana. Paham? Dadi kowe iki ya ora ana. Ora iso to, mbedeteng tak ana, ngono ora iso ya wis pancen dianakno, pangkat mungkin maujud. Ora iso diarani wujud. Ya paham karepmu ora paham karepmu sing penting wis tak omongi.
Lho iya ngono penak ngono lek aku meksa kowe paham ya kleru ora iso. Wong sing gawe paham dudu aku kok. Sing penting belajar ngerti la ilaha illallah kuwi sakjane ngono kuwi. Ora ana sing ana kejaba Allah tok. Maksude liyane Allah kuwi anane dianakno. Ora iso disebut ana. Lah dianakno kuwi berarti ora ana. Mergo dianakno kuwi mau. Wis ngono kuwi batasane. Mergo engko lek sampe mbok arani ana, iku tegese tanpa Allah wis ana, ngono lho maksud. Nek donya iki mbok arani ana, iku maknane cek ora ana Gusti Allah lah donya iki ana. Lah terus anane dadi loro, enek anane pangeran, enek anane makhluk. Lho ngono kok loro. Jenenge ra sida siji. Sing jeneng siji ku liyane ora ana. Angger liyane ana gak sida. Ya. Lah iya ora? Kowe teko karo sapa Ijen ngono. Jenenge Ijen kuwi ya ora enek tunggale ngono. Lek enek sing melok teko berarti gak sida. Ngono apa ora? Ya wis Allah iki ana dhewe terus, nganti saiki Allah ya dhewe. Lah kowe pancen kowe dudu Allah ya ora iso barengi Allah. Ya. Lek Allah pangeran kowe pangeran apa ora? Berarti sing dadi pangeran Ijen apa loro? Ya wis ngono tok ajane. Gampang kok ajane. Cuma kowe iki wis rada metenteng pengen melok ana kuwi sing marai. Nah, kepengin melok ana terus apa-apa mbok atur karepku kok ngene, karepku ngene. Ora duwe karep kok melok-melok muni karepku. Lah niku, dadi kudu dilatih tauhid sing temenan niku ngoten niku, ngoten. Nek ya sakjane kan rumusnya gampang kowe. Jenenge siji, Allah siji iku tegese ya Ijen sing dadi pangeran Allah tok. Lek sampai ana ku ya pangeran tok, liyane pangeran ora ana. Upama mbok arani ana jenenge ora wujud tapi maujud. Ditempleki ana. Lek gak enek sing nempleki ana ya ora ana. Ya. Lah sing nempleki ana apa ora? Lho, sing nempleki iki ana apa ora? Lah nek ora ana lek nempleki piye ngono lho. Mikir ngono kok angel men. Jenenge iso nempleki iki ya berarti ana. Lek ora ana ya ora iso. Berarti sing ana tenan iki sing nempleki apa sing ditempleki? Ditempleki? Sing nempleki nggih. Jadi ndang dilatih apa-apa ndang bablas eling ning Allah. Ben ora mandeng liyane Allah, mergo kok lek mandeng liyane Allah kok ketemune ora ana sing biyen diterangno iku. Tahu ana iku ya ora ana, arep ana iku ya ora ana, sing saiki ana ya arep kebusek dadi gak ana pisan. Dadi kabeh iki ketemune ora ana. Mesti bingung kowe engko. Jenenge kelangan ngono. Kelangan iki ati penak ora? Monggo kowe arep kelangan urip. Ya terus kowe dikongkon percaya lek arep dikeki urip tapi kowe ora percaya. Terus sing arep jaluki urip sapa? Ngono lho sakjane dununge iman iki ngono kuwi. Jadi ayem lek wis iman ki ayem, mergo kabeh wis ditata karo sing ana mau. Awake dhewe pangkate ditata ora iso nata dhewe. Wes. Intine belajar bertauhid niki. Belajar meraktekno tauhid termasuk melalui qahare Gusti Allah iku mau. Jadi perwujudane Allah sing mestine iki jelas ning nyatane kowe malah ora jelas. Ya. Ora jelas nyatane kowe isih takok endi Gusti panggoh takok ndi ae. Lah sing ngobahno kowe sapa lek ora Gusti Allah. Kowe sing mbok takokno ndi berarti kowe kaling-kalingan ya. Lah
Kaling-kalingan tapi nek mbok teliti sing tenan aling-alinge ora ana. Lah nek ngono sing marai ora ketok apa? Sing marai ora ketok ya Allah. Kudune ngono lho. Allah malah ketok sing ngaling-alingi Allah. Lah kok nyatane kowe panggah ora ketok. Lah iku jenenge diungkret Gusti Allah. Ora diparingi ngerti, gak diparingi sampai enek wong sing diarani ateis, ora percaya enek pangeran iki pancen mbek Gusti Allah ora didumi ngono. Ora didumi iman, dadi ora iso percaya eneke Allah ngono ya ora iso lek ora didumi Allah. Mulane iso iku ya mergo diparingi Allah, ora iso ya mergo diungkret Gusti Allah. Ora kok iso ndelok mergo Allah gak dialing-alingi, golek dialing-alingi Allah dadi gak ketok, ora ngono ya. Aling-alingi iki ora enek. Tapi kowe disetel karo Gusti Allah, enek sing disetel iman dadi percaya, terus enek sing disetel ora iman ya ora percaya pangkat. Ittafaqat wis mupakat tegese ora enek sing bantah apa maqalatul arifina pira-pira dawuhe wong ahli makrifat wal muhaqqiqina wong ahli hakikat wa isyaratuhum lan penjelasan isyarahe wong ahli makrifat wa mawajiduhum lan pira-pira pangrasa penemuane ahli makrifat wis padha mupakat alama ing atase kesimpulan zakarna kang wis nerangno sapa ingsun hu ing ma qabla hadza sadurunge makalah niki eling para makalah sadurunge niki wis ora usah ngaji lah wis dijekno bolak-balik panggah lali ae gunane nyoteng ya apa kita itu nyoteng tapi ditakoki panggah lali nyoteng kan ben eling terus bar iki kebusa ke padha ae ketiwan tenteki setrum bar nyoteng ini disetel dipelajari ngono ora mek ditumpuk tok kalau mau nyetel dek kapan sing nyoteng lah kudune wong tukang nyoteng wong pinter kudune maksudnya paham nyotang-nyoteng tok wis isane mek nyeteli tok ora roh isine. Lha iku bedane Gusti Allah mbek wong. Allah nyetel kuwi wis roh sembarang kalir. Menungso sing nyetel wis nyetel-nyetel tok malah ora roh apa-apa. Jadi kesimpulannya apa? Nika sing al kaunu kulluhu dzulmatun makalah sing nomor 11 saderenge niki. Semua makhluk itu tidak ada. Kalau toh ada karena diadakan oleh Allah. Innama ana rahu zuhurul haqqi fihi. Mulane lek wong sing delok alam kok ora bablas kelingan Allah, mbuh pas ngalami kelingan Allah, mbuh pas nyanding kelingan Allah, sadurunge ya kelingan Allah, sabare kelingan Allah kok ora nyenggol kelingan Allah blas. Iku jenenge wong peteng, wong ora keduman padang, kaling-kalingan makhluk lah. Akhirnya kesimpulannya ya salah niki lek ora ditambahi sing nomor 15 niki. Lek ngono makhluk iki iso ngaling-alingi Gusti ngono. Dadi kesimpulannya dadi ngono. Lah iku kleru kowe nyimpulno ngono kuwi. Dadi anane kowe ora iso ndelok Pak Imron ngono. Mergo kowe kaling-kalingan HP umpamane. Berarti HP iki iso ngaling-alingi aku. Apa ya iso wong HP luwih cilik timbang aku. Lah kok kowe gak ngerti? Ya berarti kaling-kalingan sing luwih gedhe kalingan lawang. Iku lek aku, lah nek Gusti Allah apa iso dialing-aling? Ora iso. Mulane dikeki penjelasan berikute. Jadi pengertian mengenai anake Allah iku jelas. Mergo pancen sing gawe alam iki Gusti Allah. Tapi nyatane ya enek wong iman, enek sing ora iman. Iku ngono ora mergo kaling-kalingan. Ngono, ora kok mergo kaling-kalingan. Karo Allah ya ora ditutupi kok. Ayo njajal. Enek wit modot iku didelikno apa ketok? Wit modot iki lho didelikno apa ketok?
Tapi nyatane sing ketok wite apa sing ngodot? Sing ketok modot ya wite ngono lho. Lah iku jenenge kowe diarani kaling-kalingan. Tapi nek mbok teliti sing tenan ora dialing-alingi kok kaling-kalingan iku piye? Apa terus Allah ndelik ning jerone wit ngono ya ora ngono lho. Allah kuwi ora ana ora ana sing iso ngaling-alingi. Lah kok kowe kaling-kalingan ngono. Iku sakjane disetel. Ora dialing-alingi tapi disetel dipeksa ora weruh. Tanpa aling-aling lah ya tetep ora weruh. Dadi kata-kata ora weruh iki pancen kowe dibatesi karo Gusti Allah sing tanpa aling-aling iku mau. Kesimpulan ndi to sing dimaksud anama siwallah. Anama sak temene kabeh barang siwallahi kang saliyane Allah taala iku adamun ora ana mahdun murni. Murni ora ana. Ora iso ngono. Jadi min haitsu zatuhu saking segi zat keasliane masiwallah. Jadi apa-apa angger dudu Allah kuwi lek mbok teluwiti terus mbok uber zate sing tenanan, hakikate sing tenanan. Kuwi ngono sakjane ora ana. Dene kowe muni ana bapak, ana mbok, ana macem-macem iku ngono uni sing salah nggon. Sing bener ora ana tapi dianakno. Ngono. La yusafu ora kena disifati. Apa masiwallah ora kena disifati biwujudin kelawan wujud ma'allahi madani Allah. Mergo Allah iki ana tanpa dianakno. Tapi lek menungso ana mergo lah ana sing mergo dianakno iku ora kenek diarani ana. Keneke diarani dianakno. Kudune lafal di iki dicangking terus ngono lho. Sing marai kowe bledur mergo di kuwi mbok uculi. Ya. Jadi ana wonge ana. Mesine pertanyaane ora ngono, ditekakne apa ora wonge? Oh, ditekakno kudune ngono, bendang kelingan enek sing iso nekakne ngono to. Kowe ora kok ngono. Wonge wis teko. Kaya-kaya wonge teko dhewe tanpa ditekakne. Nah. Bayine wis lahir. Oh ya iso bayi kok lahir. Dilahirne. Tapi kan gak telaten to komuni di ngono terus kan ora telaten. Jadi di iki maknane ora. Jadi ora iso diarati, ora iso disifati wujud, nek disebut jenenge ora wujud sing bener, maujud. Apa? Maujud dianakno. Makhluk kuwi ora ana sing ketok-ketok iki kuasane sing nganakno kuwi. Tapi kuwi aja kebablasan. Lho, lek ngono sing ketok iki Allah ora, ngono lho. Allah kuwi sing nganakno, sing ketoke dianakno. Sing anakno karo sing dianakno ki ya dudu. Meja kuwi digawe tukang. Tukang kuwi sing gawe. Nek ngono tukang ku meja. Goblok kowe lek muni ngono, ngono lho. Makhluk iki ana dianakno pangeran. Terus dikandani kabeh iki ora ana sing ana iki sifate Allah. Terus kowe muni lek ngono sing ana iki Allah. Dudu sing ana iki alam sing mbok delok iki ngono lho. Dudu mukhalafatul khawadis. Kok bulet to iki? Pancen bulet ngutek-mu cekak ngono. Jadi senengane kowe angger wis nyisih kene sing sisih mbok tinggal, ora iso komplit. Jadi endi-endi ana sing sakliyane Allah iku mesti dadi siji karo sing nganakno lho ngono. Maksude dadi siji piye? Sifat ana kuwi ya sifate sing nganakno kuwi. Tapi beda mergo siji nganakno, siji dianakno. Ya ora. Tetep beda mukhalafatul
Kawadis. Lah sing jenenge kawadis iku mesti ora ana. Ngono. Mergo sing ana kuwi kudrah iradahe sing qadim iku mau, sing duwe karep iku mau. La yusafura kena disifati apa masih wallah biwujudin kelawan sifat wujud ma'allahi madani Allah. Idlau sifat krono lamuna kena disifati apa masih wallah disifati bihi kelawan sifat wujud lakana mongko yektine ana apa dalika mengkono-mengkono ngarani ana iku mau lali ora muni dianakno. Nek kowe muni Allah ana, makhluk ana, berarti anane pira? Lah kok makhluk ana kondi. Lah kudune sing kuwi sing dienggo ngono lho. Makhluk ana, Allah ana. Lek mendek ngono tok berarti anane pira? Loro ya. Allah ana dhewe, makhluk ya ana dhewe, ngono. Yo kleru kabeh ngono lho. Kemungkinane loro resikone. Ana loro iku lek ora tiba rombongan ya dum-duman. Ana separo dienggo Allah, sing separo dienggo makhluk ngono. Wong wis ana kabeh kok ngono. Ya ana pangeran, ya ana makhluk. Ya, loro ta anane. Iku kemungkinane loro carane. Iki anane makhluk dhewe tanpa pangeran, ngono lho. Sing iki anane pangeran dhewe tanpa makhluk. Berarti anane loro, ya. Iya. Anane loro, anane pangeran dhewe neh, anane makhluk dhewe neh. Iso ngono. Utekmu gak nyandak mesti nolak. Ya ora iso ngono kuwi ngono. Lah terus makhluk iki kok ana sing anakne ana dhewe ngono. Lah kok ana dhewe ku piye? Mesti gak nampa utekmu. Mesti menolak. Gak iso. Ana kok ana dhewe ku ora iso. Sing iso ngono mek Gusti Allah. Berarti sing iso ngono siji apa loro? Lah nek terus enek sing kaya kuwi dadi loro apa siji? Sida siji apa ora? Ora sida siji. Ngono mulane lek wis muni tauhid kuwi ya liyane ora ana ngono. Nek liyane ana berarti anane loro. Lah loro iku siji apa loro? Ya gak sida tauhid ngono. Iya, paham nggih? Piye-piye ana iku siji. Lek sampe kowe muni ana kok makhluk ya ana, pangeran ya ana, berarti sing ana pira? Nek loro sida siji ora? Ya, berarti kowe gak bertauhid lek ngono. Paham nggih? Jadi iki dibahas iki ben murni tauhidmu, ngono. Selama iki kan ketoke wis bertauhid tapi isih isih enek sing melok campur. Lah, campur. Campur itu kasarane ngomong nunut, ngono lho. Didesek ana iki diparo, separo kanggo Allah, separo kanggo makhluk. Iki sing model syirkah. Lah sing mau model isnainiyah. Isnainiyah iku mendua iku mau, ana Allah siji, ana makhluk siji, berarti sidone loro. Lek iki gak anane siji, tapi dinggoni wong loro. Berarti sing dinggoni kono ora iso dinggoni kene, sing dinggoni kene ora iso dinggoni kono. Berarti sing dadi pangeran ora iso dadi makhluk, sing dadi makhluk ora iso dadi pangeran. Lah piye kok ngono kuwi? Terus dum-duman pun sampean sing dadi pangeran, kula sing dadi makhluk. Iku jenenge ana didum ngono. Berarti enek sing gak keduman to. Maksudnya enek kerupuk didum diwehne kono separo, diwehne kono separo. Berarti sing dipangan kono dudu sing dipangan kene ya. Berarti genep ora kerupuke. Nek genep ora genep berarti yo enek ilang separo. Berarti Allah ora kuwasa ngono lho. Wong ora kuwasa kok dadi pangeran. Ya ora. Iku jenenge syirkah, madak-madakno sing dudu Allah dipadakno kaya Allah. Mergo teori syirkah iku mau ngono. Ya. Karo-karone syirkah karo isnainiyah iku gak bener kabeh. Ing dalem bab tauhid to ya. Ing dalem bab tauhid angger isih ana syirkah berarti ana hitungan loro. Loro iku mesti ora siji. Ya. Didum karo dijejeri ku padha orane ngono lho.
Paham? Mulane wahdaniyah kuwi isine maknane loro. Allah kuwi ora ana sing madani, lan Allah kuwi ora dipreteli, ngono lho. Paham? Lek wujude Allah kan iki enek tangan, enek mripat, enek endas, enek weteng terus digabung dadi wong. Wong pira iki? Wong siji ta loro iki? Ayo, siji ta loro? Bingung kowe ngarane. Wong siji lek wong siji. Tapi ternyata wong ki ana bagian-bagiane, ana sikile, ana tangane. Sida siji apa ora? Mulane sing iso siji tenan mek Allah. Nek liyane Allah ya mesti enek ngarep, enek ngguri, enek kiwa, enek tengen, enek ngono ta. Kuwi lek Gusti Allah ora ngono. Ora kok terus Allah sing dhisik qadim, terus mari ngono sing saiki Allah sing dudu sing dhisik ana Allah dhewe neh, terus sok bakok Allah nek gak wujud kita bakok iku siji. Sing qadim ya Allah, sing bakok ya Allah, sing mukhalafat iku Allah dhewe ngono lho ora kok Allah qadim wis ilang, terus iki ana muncul Allah sing bakok, terus ora ngono kuwi, iku lek menungsa. Menungsa iki bayi, bayine wis ilang saiki muncul dadi wong, sok wonge ilang muncul dadi mayit, ngono iku lek wong, ngono. Iso dipreteli ngono kuwi. Allah iki gak iso dipreteli. Sekaligus ora nek sing madani, ngono lho. Mergo lek dipreteli engko dadi loro, paling sithik, ya. Nek dipadani ya dadi loro. Iya. Dipadani dadi isnainiyah. Lek dipreteli dadi syirkah iku mau. Diarani wujude wong mergo gabungan antarane anane sikil, anane tangan, anane mripat. Tapi lek dipreteli tenan sida loro, sida siji apa ora wong. Ora sida. Semono uga lek enek sing madani iki ya wong, iki ya wong, sidane wonge loro ta siji. Nah, berarti ora iso tauhid. Berarti sakliyane Allah iku ora iso tauhid. Sing tauhid tenan mung Gusti Allah. Jadi lek kowe duwe pinemu makhluk yo harus ada. Kalau enggak ada makhluk gimana? Tuhan oh, iku urusane Tuhan ora urusanmu. Tegese iso kuwi sing iso mek Allah tok liyane Allah kudu ora iso. Maksimale pal-polane mbok sebut diisakno. Pinter dipinterno, wujud diwujudno, obah diobahno, modot diodotno, ngono kudune. Tapi kowe ora telaten muni ngono kuwi. Nah, ya bayine wis modot. Malah Allah ora katut to. Allah ora mbok kepikir, iku jenenge ora iso mbok syahadati. Mulane biyen dielingno nek enek wong ndelok makhluk kok ora kelingan eneke pangeran iku jenenge kentekan padang. Ora keduman padang. Peteng atine diarani kafir ketutup atine. Wonge ketutup lah. Ditelitine ternyata tutupe ku ya ora ana ngono lho. Lah kok nyatane ora iman? Lah ora iman pancen ora diparingi karo sing gawe ngono lho. Nggih. Sajane ora ana tutupe lho kamerae. Lho, kok ora ketok. Lah pancen disetel ora ketok ngono lho. Disetel sret ini kan wis ora ketok. Terus mbok goleki endi tak klontroke aling-alinge. Ya ora enek aling-alinge. Iso diklontok. Iki kamera ning kene, iki bolong lho kamerane. Bolong iki. Enek kamera iki, ora enek aling-alinge iki. Ya, tapi ora ketok ning kene. Kenapa? Mantap tak setel ora ketok. Terus mbok goleki aling-alinge. Ora enek. Dadi lek enek wong ora iman, kuwi ora kok wonge sing dialing-alingi barang kuwi ora. Ya disetel ora iso. Sing ngaling-alingi sakjane ora enek. Sing ngaling-alingi wonge ya ora enek, pemene sing ngaling-alingi Allah wis ora enek. Ngoten. Jadi lek sampai kowe muni makhluk iki ana, iku resikone loro. Anane didum. Dum-duman karo Gusti Allah utawa anane dipadani. Enek Allah sing ana terus enek makhluk sing ana dhewe-dhewe. Lah nek dhewe-dhewe lha apa urusan nyembah barang. Nek wis. Terus akhirnya enek sing nekat iku mau. Lah nek ngono pangerane sing ora ana wong ora ketok. Ngene ngono ta? Sing ana ya sing ketok-ketok iki. Lah malah goblok keneh.
Jadi wong ateis kuwi karepe ya bertauhid karepe. Anane ben siji wae, tapi sing ana sapa sing ana ya makhluk iki. Pangeran-pangeran iki ora ana. Lah makhluk kok ana? Ya ana dengan sendirinya. Ngono. Lah asale ora ana. Lah ora ana kok dadi ana iki piye? Ora ana nglairno ana iku iso apa ora? Goblok meneh wong ateis kuwi ngono lho. Nggih. Jenenge nglairno